Bratasena, jago mati botoh maju Jowiran. Ayo. Baik. Baik. Wah. Baik. Yo. What? Jupone sik kae. Jogete ning kono ya dalang kok wae ya. Makasih to sik. So. Oh, tangan. Paman Surati mantra kuwi mati, Paman. Aku arep dadi ratu ning kowe malah mati dhisik. Bratasena, jago mati botoh maju Jowiran. Bratasena, Jowiran.
dina samangku tak buktekne janjiku. Guluku tak udokne, lamun jagoku kalah, aja minggat saka baratan. Ayo, nyododoni rotan dikono Kangsa Dewa. Ayo, kowe aku sing dari pakan gagak padake, aja minggat. Sapa iki? Sapa iki? Takon karo aku. Ya. Sapa jeneng munduk? Nek ayumu beda karo ayune wong wedok liyane. Jenengku Lara Ireng ya Bratajaya. Lara Ireng? Iya. Pak Dek aku anake sapa? Wiwi sayang. Wanda. Jenengku Lara Ireng kok jejoget tanpa dapakde, pok dapakde. Kowe kenal aku durung? Ya durung wong nembe pinanggih. Kangsa Dewa anak Ratu Mandura. Samangsa-mangsa Basudewa Ratu Mandura mati, aku sing dadi ratu. Rina pantaraning ratri kowe sing tak goleki wong ayu. Aku wis krungu jenengmu, wis weruh rupamu aning jagat semu. Ketemu adu arep nembe iki biyo-biyo ayumu sesigar jagat sing jare widodari kayangan kae. Ayune sundha langit ning kabeh kegiles lawan kasulistyaning warnamu. Lara yen. Terus karepmu apa? Kowe manuta dadi bojoku. Ya. Yen kowe dadi bojoku aku calon ratu, sik dadi ratu kowe dadi prameswari, dadi ibune wong sak negara Mandura. Dina samangka rasah kakehan sing tok ucapke. Lugune aku ngerti marang sejarah. Kowe ora duweni hak wewenang negara Mandura iki. Mula kang saka mangkono rasah kakasumbar, gelem ora gelem kowe dadi bojoku wong ayu. Kowe wong wedok Krubyuk Kabutan Pinjung. Kowe mlayu tekan lalaning naga ora bakal iso uwal saka cengkremaning tangane Kangsa Dewa. Rasa gradil tangane. Kudu mukrime barang kok ora ngrungkal-ngrangkul njowal-jawe. Wong ora tau mangan agama, ora ngerti kelawan tata susila, ora ngerti kelawan perintahing Gusti, ndi haram ndi halal kaya ngono kuwi. Jawa-jawe rumangsane. Tane picek. Poh. Aku mok pisuwi kaya ngono iki jian dawa men lenduk ngono kuwi.
dipisuki kaya wong ayu niku jan kaya digawe dhuwit sak miliar rasane. Iya, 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 iya. Iya. Aja mlayu. Kowe bojoku, kowe bojoku. Lanang kaya ngono. Duwe tata krama negara lagi kena wong wedok arep ngrungkang-ngrang jual jawil mangsane padakne aku wong wedok sing regane murah ngono. Apa nduk? Lha kangsa dewa sing mok goleki dhek arep ngrabi aku karo patenono. Tenane lho. Iya, sawangan kedanan karo aku, nyawang aku ora gelem kedhep mripate. Blas enek 2 menit, 3 menit, 5 menit ki mripate ora kedhep, jak bake jebul tak sawang mripate ora kedhep ki nggo telapukan diganjel karo korek jas. Kongso dewa, dhewe sumbar-sumbar dadi ratu. Pengasine sing duwe wenang negara Mandura kuwi aku karo penyan. Ya. Rampung ngono kae Sukerta. Ana ing negara Mandura patire Kangsa sumeblak padang kahanan negara Mandura Kakang Nagarasana.